jaran teci, jaran nana jaran nen jaran de jaran teci. Ringkrak ngewe ngewe. Gendong apa mudun dewi? Ojo, lewat kono wae. Oh lewat kono, iya iso ini. Niki angsal dipidak mboten? Entuk engko nak rusak kae. Asal mboten mason. Ora tenak misale kuwi kok anjlok iki duer muni. Mbokne. Jeblok ning isor. Jemblang langsungan. Ora baik kok dek melan. Nggih sampun ngatur segala lagon ninggal katresnan lumantar sesarengan kalian jadilan sanggar satrio kencono ing pemicil saking laladan Ponosari Gunung Kidul. Manut garapane kanca-kanca bolo luwes apa, guys? Weh, jeru tenan. Mboten sios kok. Mboten sios. Jenengan mboten sios rondo. Mboten. Buatan sios padahal. Jenengan buatan sios rondo? Buatan. Oh. Balen kaya itu masalah ini. Oh ala. Rapopo. Paling ora ki ngilo gitu edewe. Aku kok rap balen masalah ini. Tuh.
kok ditelepon gitu. Iya, Cak. Kayak gue niki selang. Ayo. Oh, ganti untu sih. Mas Keli, aman? Oh, enggak. Syukur. Tresno welas sejati aku kasane slira putih gawe loro ore wuro saiki dadi rondo ngarep kabeh iki ora perlu
janji kumien aku segong repini. Kena brawane kata enteni tilase ora nyono sampeyan sabar ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Andum tresno pepujuan salawase. Andum tresno pepujuan salawase. Yo. Sampun ngatur jadi janda. Dilerat sedek ya. Oh ya. 3, 2, 1, kiu.
solo os heya ya ya os huk as huk huk heya ya os ya sandak serak ya. Ayo saset bolon. Yuk, hey ya. Gundi bogel, mamang.
yeah, yeah. Sek gue lo. Yuk, oh ya. Soko ya ya. Yeah.
gondang saiki.